Halo investor sing dikasihi. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben indikator ing setitik liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Kita ngajak sampeyan nimbang saben indikator organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki NIO Inc. ticker NIO. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 05 April 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan NIO Inc. kalebu subkategori elektrik, 59 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe menyang mburi video. Asil sakab kanggo perusahaan, minus 6 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 3,1 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar saham ing agregat. Kita bisa wigati sing rata-rata kanggo pasar minangka kab punika 1,9 terms. Marang skor minus 6 terms kanggo NIO Inc. Other. Bandingake dinamika rega saham perusahaan NIO Inc. Other lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan NIO Inc. nuduhake dinamika minus 23,1%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 39,9%. Iki ora ngandika definitively, nanging sampeyan kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan NIO Inc. punika 6,64 miliar dolar. Kanti kapitalisasi subkategori 854 US$ miliar. NIO Inc. Other nuduhake 0,778% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $1,34 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $101 miliar. NIO Inc. Other iku 1.326%. Kanthi bandingake saham sing dikuasani saka ijol-ijolan lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani NIO Inc. Other ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar saham yaiku 0,778%. Kapitalisasi neraca punika 1,326%. Sing 70% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Perusahaan sing diteliti duwe tanggung jawab finansial $7,59 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku 566,5% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing utang perusahaan, ala banget minus 2 terms. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 0. Kanthi rata-rata 0 kanggo subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori, banget ala, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $3.142 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki ala kanggo perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala, minus 1 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 0,7. Rata-rata subkategori yaiku 5,9, yaiku 88% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran indikator nilai pasar kanggo revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $9.110 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki arang banget ala kanggo rega perusahaan.
Taksiran pratandha saka kira-kira revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori ala -1 titik. Wates -34,4% karo rata-rata kanggo subkategori -7,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 26,9%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 0%. Iki kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nggambarake nilai pasar perusahaan Neo Inc. Jumlah modal saben karyawan perusahaan $0.000. Lan kanggo subkategori $4.857.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 100%. Taksiran volume ibu kutha perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable -0,5 terms. Bati saben karyawan individu $0.000. Kanthi rata-rata ing subkategori $61,700. Lan prabdan antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku $62.000. Taksiran bati saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable -0,5 poin. Jumlah revenue kanggo saben pegawai perusahaan punika $0.000. Ing subkategori ana $819.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Taksiran dodolan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable -0,5 terms. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 9,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,6%. Iki taksiran saka risiko bisa remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 31% kanggo perusahaan Neo Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14, yaiku 39%. Teknis, securities subkategori kang dikutip luwih dhuwur tinimbang perusahaan Neo Inc. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $3.47. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $5.51. Gerakan rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 59%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar pambiji sekuritase perusahaan Neo Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo ngedol kanthi rega $3.46. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane relatif kurang. Pambiji perusahaan digawe adhedhasar pendekatan penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 2,79. Mandeg mundut disetel ing pukul 4.13. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan kasebut tetep kanthi mandiri ing pungkasan dagang ijol-ijolan tanggal 05 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker LI minangka transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho ditutup ing tingkat saiki. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan saka guru, markets.
Sampean kabeh penonton paling keren ing planet.